sawa sapa sawah pancen iku lak panggonane. Sapa sing salah kudu ngakoni salah, ojo nyontoni marang liyane. Sing bener ya ngono iku. Mangan bobor dicampur gula tumindak sing jujur, atine ben gak lara. Akeh wong tolor sing padha gak roh wedi, tumindak ala padha dilah akoni. Wis ana contone sing disiarno no TV, sing dadi korban lak para saha. Sampe ndadekno dolor gumrange para kiai, isok tersebar luas teko ngendi ngendi. Mula tolor-tolorku kabeh ayo sing ati-ati, musibah sing kaya ngono iku ojo sampe terjadi. Wong urip ngono dolor kudu sabar nerima, iku pituture jare wong tuwa. Ojo nglakoni tumindak ala supaya mbisuke gak bakal cilaka. Api eleke menungso dulur teko awake dhewe, mula ojo gawe sakarepe dhewe. Nek ana masalah kudu dimusyawarahake supaya gak nyalahno marang liyane. Ayo Cak, lakono telu Cak. Petek cilik nutuli upo, titik gede nok ndukur meja, ala sedidik nang dimarekno perkara sing gede ben ora teko. Petek cilik nutuli beras, ana lopo cokulno bali, ala sedidik kudu dibrantas supaya gak cukul perkara sing gede. Joko tingkir ngombe dawet, nek dipikir nang sirah mumet. Joko tingkir ngombe degan, nek dipikir marakno edan. Joko tingkir sapa sawah, nek dipikir
pikir nang ati susah Joko tingkir lak mangan gadung nek tak pikir-pikir sirahku tambah bingung namung semanten kitungan kula mbak menawi lepat para rasa eman-eman cak ayo nandur sing kena di aku seneng hitungane Cak Kusnan sing terakhir kemana eman-eman ayo nandur sing kena dipangan iku memang program yang sedang digalakkan oleh pemerintah sekarang namanya ketahanan pangan Cak. Pangan Jadi ojo syukur nandur ayo nandur sing bener-bener berdaya guna bermanfaat nandur ceplukan biyen kan dianggap hama iku ya. Saiki ternyata dibudidayakan. Obat yang paling manjur. Delon Pak Prabowo sing ngamati ya. Oleh kepengin dadekno Indonesia sebagai lumbung pangan dunia. Saiki sing tak kedeng saiki terbukti saiki. Iya. Beras melimpah, jagung melimpah ya. Tapi karena apa ya? Bundi ono bermuda ka ono. Beras stabil ndak ada. Itu biasa loh, biasa berita-berita itu biasa. Menurut jelas iya. Beras itu melimpah sekarang. Iya melimpah pasokane surplus. Surplus. Iya. Apa iku? Iya. Ya masa gak ngerti surplus sampean Cak? Tunggal plus barang. Lah ya makane ku tak takokno iku, aku ben jelas ngono lho. Sampeyan gak ngerti? Gak ngerti. Wong aku dhewe angger ngomong kok. Lho ati ngono. Surplus Pak Tiba iku ah. Artinya walaupun kita sudah berlebih produk beras kita sudah berlebih, sekarang tinggal tata kelolane. Perlu Cak. Iku sing apal ya insaf Cak sampai kita itu mengimpor beras lagi karena kita sudah berjanji akan menjadi eksportir. Wah, iku. Di mengekspor bukan mengimpor. Biasa kita. Nah, iku roh aku Cak Insaf. Yo, ekspor impor. Lah iki malah dengan teknologi untuk menanam bibit padi. Itu sekarang pakai drone. Kalau pakai manual itu misalkan 25 hektar itu orang paling enggak yo iso 25 ya, 1 bulan lah. Iya 1 bulan 25 hari. Tapi saiki nek dengan drone iku sedina tok mari. Ngene lho Cak Isap. Ya di samping iku saiki golek wong yo. Maksude golek wong tandur. Angel ancene bener. Makane saiki dianakno apa iku Mang? Drone. Supaya cepet nandure. Ya ana sing nglakokno. Hasilnya cepet bisa. Mas yo ngono lek karo ilmune ya iso salah kaprah. Tanggontone ya. Pengen golek penggawean. Tandur gelem ah. Gelem Cak. Wis pira-pira gelem dijak tandur temenan, nandur pari. Lah kok mlaku ngarep. Maju mundur. Artinya kan ngene, hikmahnya bahwa sekecil apapun itu kan ada ilmunya. Ono teknike. Ono teknike. Ono carane. Lah sing ahli tandur iku biyen ya iki ning iki. Iki roh aku. Iki biyen kan nandure paling nandur perkara. Enggak, Cak. Nandur rawe. Enggak. Iku pengalaman nandur ya. Butuh tangan-tangan pengalaman aku. Terbukti sekarang Menteri kita pertanian itu kan luar biasa. Wah, temenan. Dari Menteri Pertanian sih nggak tahu nang kantor. Iya. Nunggu di lapangan terus. Sobo sawah lah pokoknya. Artinya tidak tahu nang kantor itu memang DE harus cek dan dicek. Betul di lapangan. Tidak hanya duduk di belakang meja jarene ya. Iku jenenge kudu sidak. Wong anjane Menteri Pertanian yo sapa kan nanggone petani, nanggone lahan. Nah nek nang kantor ae trimo laporan. Oleh opo? Iya niku sakjane sing diangkat kan insaf. Aku yang ngomong ngusul kon insaf. Insaf tahu, di menteri tahu. Lho ya apa? Sopo diskotik. Lho. Ya iku. Lah ana sing ero. Iya. Aku diprotes, Cak. Riko ngusul insaf bener lho. Insaf ku sabone purel. Lho, turbane gak turban ning sawah, gak turban ning petani, turban ning purel. Oh ya mbok
lek ngono ya empuh aku lak nyantuni sakno klambine cekak-cekak. Sampai niku Cak. Ya apa? Sampeyan ngrasakno to ning bahwa saiki beras ning toko ning ndi ning pasar wis melimpah to. Oh akeh. Luwih. Wis gak ono nonole to. Iya, wis pokoke luwih-luwih. Segala bentuk permainan yang selama ini menyengsarakan kaum petani, alhamdulillah sedikit demi sedikit saiki mulai diperbaiki oleh presiden kita. Contohnya kayak pupuk aja ya. Pupuk biar itu kalau dari pabrik ke petani itu harus melalui proses. 20 tahapan. Mulai gubernur, bupati, wali kota, camat dan sebagainya. Ruwet. Saya kira sama Prabowo itu dipangkas. Bukan hanya dipangkas, mulai pabrik langsung nang petani. Aku pesen Cak. Lah biyen selain regulasi ku tuwa bicara bertele-tele, si ono sing memanfaatkan contohnya dengan pupuk yang palsu. Nah, kebacut tangi. Bacut. Ono sing maneh lebih tragis lagi, menimbun. Ditimbun mari ngono ngedole. Larang. Iku digawe apa sih Cak? Kok ditumpuk-tumpuk nang gudang enggak diedarno iku lha apa Mas? Ya iku menggolek bathi. Petani wis yang kaingan golek pupuk, ditokno dengan harga yang mahal. Mau ndak mau harus beri. Karena butuh. Iya. Didol piro dituku. Insya pengalaman soalnya insya tau nglakoni. Pengalaman. Engko nek wis digawekno lumbung sing kaya ngono akeh iku mang. Ya nek iso iku ojo sampe disalahgunakno. Ngono lho. Maksudku iku. Iya. Dadi kaya nek wis apa wong desa panen. Kan ana pengepul. Diarakno nang gone kono lumbung. Lah kok kono kok ya semacam ya apa sing dikarepno. Nek ngono ya masyarakat. Cara dicontoh kaya Abah Cipto, enggak mau numpuk-numpuk. Begitu panen langsung didol. Langsung didol. Wong saiki wong sosial gede iki gak kaya Abah Cipto. Kaya Abah Cipto. Tuku bener lho gak diculno. Diculno ya. Diculno di gua. Tuku larang-larang lho. Diculno maneh. Iku padha karo Pak Deku. Pak De Badi ku yang ngono. Tuku pupuk larang-larang dikuwak. Bisa sawur sawah. Ya sawur nang sawah. Selain itu Abah Cipto ya berperi kemanusiaan. Mari diculno wis gede dikongkon mulih, diculno meneh. Mari terus digiring. Digiring ning omahe ning mur ning omahe insya. Mari ngono ya peno dhewe nrimo. Iya, aku ya nrimo. Kabeh nrimo. Mergo iku sukses berjamaah. Mergo saranane berkah anggone. Iku mang. Nyambut gawe. Panene mesti melimpah ruah. Iya, pas durunge panen brol persial dhisik. Kan orang tuh ya memberdayakan orang banyak. Itu kan ganjarane karo pahalane kan gede. Lah, tapi angel dicontoh, Cak. Makane iku. Iya kan? Tapi pasti bisa kalau mau bisa. Iya, sampean ya njaluk worok nang Abah. Lah, ngono. Aku njaluk urus itu. Carane ngirim cepet lho ya apa, Bah. Kon alamatmu aja bingungno ta. Sing bingungno sitok kanca sitok. Aku alamatku. Alamat kali judan alamat ketemu tak bingung. Delai ku limu. Kula loro deh. Paling oleh loro gak apa-apa ya Cak ya, sampe nolong aku ya Cak ya, Cak Isap ya. Dengan segala situasi dan kondisi. Apalagi ini ada istilahnya pancaroba ya Cak ya. Ade harus betul-betul bisa mengkondisikan diri kita sendiri. Akeh penyakit sing tekone gak dinyono-nyono ya. Iki sekarang banyak virus lagi nih. Ngono ya. Banyak virus lagi berkembang. Waspada. Mudah-mudahan virusnya ora sampai nyerang dompet ya awake dhewe. Ya ojo lali Cak Pendik iku lho. Sing tugase kanca-kanca iku. Oh, iku ta. Oh iya. Cak Pendik iki sing sampai lali deh awak dhewe duweni kewajiban menghibur masyarakat dusun apa jeneng Dusun Agung, Desa Cagagung, Kecamatan Cermi, Kabupaten Gresik. Tanggal pira iku? Tanggal 13 Luji. Juli. Moga-moga karena iku mang Desa Agung rezekine ade iso beragung-agung. Amin. Kirim salam karo panitia kabeh. Segera durung ono tulisane kok segera mengirim namanya. Terus Mbak Ami bareng iki dilobi ati. Wis. Iki durung masuk rene. Terus September blender. Blender bulan Songo. Sik blender iku apa maksudnya? Kalimat apa desa apa panggonan? Blender iku ngalir ngene lho, ngalinggon. Cerme karo mati kan kado.
Rada ada titik ya. Rada. Tidak. Ya mandara lumintu lho, Cak. Heeh, disun mati kono ya. Oh, ono ae ya. Nutung RRI. Adate padha sekah desa. Nah, Made iku Kecamatan Sambi Kerep, termasuk melok kota Surabaya. Cek ono Cak ya. Sedekah bumi utawa besis desa ning Surabaya cek ono ya. Ya cek ono. Di mana-mana ada itu. Iya, karena sing masih nggugoni adat istiadat utawa tradisi sedekah bumi jane kirim donga nang leluhur. Sarana kita bersyukur mergo hasil bumine awake dhewe ya bener-bener iso dinikmati lah ngono. Sing dicake bendina, sing dingone bendina, sing digolek rezekine bendina bumine. Ya bumine diciki awake dhewe. Mergo leluhur awake dhewe biyen wis keraya-raya makmurna desane, makmurna daerahe, ngono ta? Ya wis. Jalari ya. Ya Made ya. Made. Stabil kok Made ya wis. Desa Made September. Karo pendiri ning aku aja lali Made lho ya, Made lho. Jenengku sapi. Tanggal 28 lho ya. Heeh, 28 September jalari. 28 September maine nang ngene. Made. Ya muga-muga masyarakat Kalijaran, Kuwukan, Jelidro, kono sekitar Manukan, sekitar kono ya kepengin nanggap RRI bisa. Inteni tok nang iso tanggalnya ojo padha rek. Ya iya rek. Oh, dek nolang. Tanggal padha gak apa-apa tapi bulannya ojo padha. Ya. Pokoknya masyarakat sing butuh hiburan RRI bisa datang ke kantor RRI Jalan Pemuda 8290 Surabaya, madui Bu Ketua Mbak Pur Bandari. Langsung nang kantor. Lah aku nek nang kono mesti bersemboyan. Heeh, semboyan. Ojo lali semboyane. Salam dhisik rek. Salam. Oh iya, salam. Bawa pakai membengenake, kula kok lali ngono. Bapak pakai gimana iki ya soalnya toko ludruk. Iya. Sugeng dalu kula aturaken. Aku dikek manuk aku wingi. Iya. Mana gade manuk ta Manuk gereja. Manukku cilik. Aku ya wis gede. Ya lang isap ya, Pak. Nek ono maneh aku njaluk, Cak. Anak gemek lho. Akhirnya tak kirim salam. Iya. Neng Bapak Presiden kita Pak Prabowo. Iya. Ngrungokno tagak ya kira. Ya ben ana kancane ngrungokno jampekne. Tapi tetap duwe semboyan. Ojo lali semboyane ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Perumpat RRI Suara Budaya Surabaya.
Nanging sugeng pepanggihan malih kalian siaran ludruk RRI Surabaya. Produser Sukase SE. Produser pelaksana Afnani Awari. Ketua Ning Purbandari. Dalu niki ndamelampahan Lumpuh seri kali tamat. Ide cerita Cak Sabil. Sutradara Cak Haryanto. Operator Cak Isnu. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Konco-konco ingkang nampi dapuan sampun sami siaga kados Bu Sayekti dipun lampahaken Ning Ami Sanjaya. Indra dipun lampahaken Cak Sabil. Cak Hengki Kusuma dalu niki dados Pak Widodo. Bu Widodo dipun lampahaken Ning Wiwi. Dene Andini dipun lampahaken Ning Purbandari. Caharyanto dalu niki dados Pak Karyadi. Pak RT dipun lampahaken Cak Pendi. Dene Batur dipun lampahaken Cak Insap so Cak Kusna. Derek-derek sedaya. Siaran dalu niki kairing kumandangi Gongso Kyai Macan Putih. Kita saking studio ngaturaken sugeng dalu lan sugeng midhangetaken. Sumangga. Apa? Kudune seneng. Ya ta? Seneng. Wis tak siapno kabeh dhuwit wis tak tumplono blek nang ngene RT. Iya, Mas. Seneng aku. Lah terus lha apa meneh? Kudune kan ya ana rasa ya apa ya? Wis salah, wis gak iso mikir apa-apa. Tapi jawabane anakmu lak ngomong iya ta? Iya, Mas. Anakku jawab iya. Anakku gelem. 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 Mana wis gelem omah iki dolen. Omah iki dolen kok tak gekno omah dhewe. Oh, ngono. Tak gekno omah dhewe sampean milih omah nduk endi, daerah ndi, aku sing nuku nggonono. Iya, Mas. Lah perlu anakmu kok dadi mantu kok tak gekno omah dhewe ya. Iya, Mas. Aku sadurunge wis matur suwun sampean gelem apa jenenge ngejak aku besanan. Terus utangku sampean lunasno ya wis aku temen Mas wis matur suwun sanget wis. Ya ngene lho. Dik. Lek biyen eling-eling biyen ya. Lek biyen awak dhewe tahu cedhek ya. Terus saiki bisa dadi besan ini lak seneng sih. Iya, Mas. Tak gekno omah nggono ijenan pek ngono sak wayah-wayah aku iso mampir ya. Iya. Ya ta?
Terus awak dhewe iku iso seduluran terus. Nah, ngono. Besan lak yo silaturahmi kan gak salah. Iya, gak apa-apa wong besan kok. Tapi lak jek aneh sih, awakmu gak duwe rasa kepinginan ya apa ya duwe kanca sing kena jak omong-omongan ngono-ngono. Pek menawa masuk angin ono sing iso ngeriki ngono. Oh, Mas, aku ki sak joget tinggal bojoku mati wis gak kepikiran tekan sakmono, Mas. Gak kepikiran. Gak, wis gak ono rasa pengin cedhak karo wong, pemane rumah tangga mbek wong. Unis gak ono. Enggak ya? Gak. Ya kapan-kapan nek pancen anu ya butuh refreshing. Butuh nyenengno ati. Ya. Tak jak nang air terjun ya apa. Emang iku lak ngelingno jaman biyen. Apa salah sih? Dek. Iki aku nggawa oleh-oleh iki dhuwit iki tambahan ngomong karo anakmu wis gak usah gopo apa-apa, kabeh wis tak siapno. Oh, ya. Iya, Mas. Tampun dhuwit iki. Gak akeh kok dhuwit iki. Gak akeh kok mek 30 juta tambahan ya. Walah, Mas. Ya wis ta lah. Iya, matur suwun kok tak sampai nang anakku. Nek iki dhuwit teko sampean. Aku lak ngerti sih, paling ya sampean kok nang ngene iki ya nggak selamatan bareng, ngundang tonggo-tonggo kini sampean. Ya iyalah, Mas. Mosok katene kak undang-undang tonggo. Awak dhewe ku ya kenantian. Lek tonggo ono hajate ya awak dhewe diundang. Aku ya ngundang. Pak Lurah barang ya wis tak undang ya anu. Lah iki anak sampean ndi ya? Emang koyo metu. Tapi waktu sampean kandhani arepe tak pek mantu ngono ya apa? Jawabane dhek ya apa? Ya arekmu ni iya. Iya. Iya wis apa jare ibu ngomong ngono. Wis gak usah golek penggawe nang ndi. Iya. Penggawean nduk nggonku sak pirang-pirang lek perlu mantuku ya anak sampean sing iso ganteni aku besok. Iya, Mas. Semoga-moga ae Mas yo lancar. Usahane sampean yo tetep lancar, tambah jaya. Amin. Wis engko anakku iso apa ngewangi nyambut gawe sampean iku. Tapi nek sampean dadi besanku ya anu lho ya. Seminggu sepisan kok bareng karo bojoku senam ngono lho ya. Oh iya. Ya. Ngono. Iya, Mas. Aku yo sakjane yo kepingin ket biyen ngono-ngono iku. Semangat to lho ya ta. Cuma aku yo apa yo? Lah kate ngono gak ono sing biaya. Iku lak biyen. Nek saiki siji. Wis tak ojo kuwatir. Kok aku tak ngomong nang anak sampean, nang mantuku. Ya Mas. Jatane ibu ojo lali, ya ta? Artine jatamu ngono lho ya. Iya Mas. Iki ngomong-ngomong sampean mau tak gaekno kopi, Mas. Kopi? Iya. Waduh, matur nuwun. Waalaikumsalam. Loh, inggih. Bu, iya nak, iki wis suwe ta, Pak Widodo? Ya, Kak, cek tas kok. Ndak ketok sampean saiki kok ketok sehat, ketok ceria. Lah iya iki gawane duit iki lho. Iki lho. Mun gampang-gampang trimo duit ta. Wis ta lah. Awakmu kan calon mantune. Nek Pak Widodo ngekek duit ngene iki ya gak apa-apa ngekek anake. Tapi nggih ngoten ta, pun gampang terima. Nyun sewu, Pak. Lah, nggih, Endra. Aku saiki nyeluk nak. Nggih. Sing perlu sampean weruh aku bapak calon bapak maratuamu nggih wis mempersiapkan ubo rampe awakmu dadi mantu. Ngaten nggih, Pak. Wis kabeh teko aku. Napa menika sampun dipun pikiran pun dipun penggalih to, Pak. Aku yakin nek nak Indra iki mau suk dadi wong lanang sing tanggung jawab, suk dadi wong lanang sing bijak. Menika cita-citanipun Bapak. Lajeng Mbak sinten Mbak Andini? Andini. Oh, nek anakku apa jare aku? Saestu menika. Loh. Aku wong tuane. Monggo sakderengipun aku didik anak, tidak pernah anak dikandani wong tua bantah. Ndak. Monggo sak
derengipun durung tau kenal. Inggih namung sekedar semerap mawon tapi dereng akrab ngono. Wis ta. Nak. Meeting Trisno jalaran saka kulino. Le. Kaya ya apa, Bu? Lek Andini ku manut apa jare wong tuwane. Nek arek ku ngene ku termasuk kan arek apik ya to. Ya muga-muga ngono. Karo wong tuwa ngono lho. Yen jauh, Pak. Lajeng sak sampunipun kula rumah tangga kalian Mbak Andini, ya napa kula kedah kempal dateng dados tunggal kalian Bapak? Lha opo sih? Njaluk tuku omah nduk ndi? Njaluk tak gawe omah nduk ndi? Apa tuku omah perumahan? Mboten perkawis menika, Pak. Maksud? Wong saderengipun kula kalian Mbak Andini kan dereng tepang. Iya. Napa malih mangke setunggal griya wonten bapak, wonten ibu, wonten Mbak Andini kalih kula nggih ewuh pekewuh kula menika. Gak. Nek karepe bapak supaya awakmu iso mandiri, dadi wong lanang sing tanggung jawab, tak tukokno omah dhewe, lek perlu tak kei pembantu. Napa menika Mbak Andini setuju sarujuk menika? Kudu setuju. Ya apa sih? Kudu setuju. Andini ku manut. Ngono lho. Ngene lho Bu sing tak pikir. Lah ibumu tak tukokno tak gaekno omah dhewe. Tapi mangke Ibu saged nderek kula. Kula mboten negakaken menawi Ibu menika wonten griya ambak lho, Pak. Lho monggo nek ibumu gelem. Tapi aku sing jelas aku wis kadung janji. Ibumu tak gaekno omah dhewe, awakmu ya tak gaeki omah dhewe. Siapa ta? Nah, niki tanah iki ya kan wis tanah ibu ya dibangunno gak apa-apa. Pak, lek perlu aja mangun kene, gak perlu nek kene iki wis terserah. Iki sampean dol apa sampean wakafno, gak masalah. Sing penting tak ijoli omah. Ngene Bu lak ngono. Aku tak kirim donga sarana nyekar ning pesareane Bapak dhisik. Lho, bagus ya. Nggih. Apik enak. Nggih, monggo dipun sekecaken rin kula Pak. Ya, wingking rin. Numpak apa? Numpak apa Rono? Anu mlampah, Pak. Lho, ketemu Bapak nganggur papat ngene. Gawa cita pun kula tak mlampah, pun biasa mlampah, Pak. Ya. Ya. Anakmu ya anakku. Wonge santun senengan. Iya. Ya. Emang arekku kecil ya wis pinter oleh sopan santun. Dadi nek apa kudu duwe adab niki karo wong tuwa iku kudu ya apa. Kan awak dhewe kan ngajarno ngono to, Mas. Mas ya anak SMP ayo ngono to. Nah iya. Ya wis alhamdulillah. Dadi aku ki pas nek duwe mantu Andini ku dadi wis jelas-jelas arek baik-baik anak sampean. Daripada kok Mas arek gak jelas yo anakku mama mbek arek sing biasae koyo ngono-ngono iku kan saiki agak arek sing terjerumus padha pergaulane. Nek omonganmu koyo ngono padha mbek pemikiran. Iya Mas. Aku milih mantu ya gak sembarangan. Aku gak milih wong sing sugih, gak milih wong sing apa duwe titel gak. Iya Mas. Sing penting arek iki nurut. Santune ana, ya ta? Terus temen iya Mas. Cukup kanggo. Iya wis matur suwun Mas yo. Wis muga-muga langgeng anak dhewe, rumah tanggane ae didongakno ya. Lho iya. Dongakno wong tuwa iku kan donga niku mandi iya. Mas. Ya wis ya. Iya. Tak tinggal ya. Ben pamit ta? Ya wis. Heeh, monggo wis. Siap ya. Ya matur nuwun ya. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dikai tanggung jawab karo Pak RT ya mana wong Pak RT ku partisipasi nang kamu gini ya akeh. Ya mana gak jebur apa cuma aku kira rada ayem masalah apa nek biasa aku gawe dadi panitia acara ini kan preman-preman iku padha teko kabeh. Padha malak aku yo di aku tapi saiki aman iki alhamdulillah. Iki pemerintah gawe satgas preman
Dadi preman-preman niku wis dicekeli kabeh, wis gak ana sing brobol, gak sing malak, gak sing apa. Lho, Kusna iki nanti Kusna iki dipercaya karo Gus. Waduh ya, Brek. Kok iso iki Gus. Kamu lho kan terkenal, gitu. Maksudnya terkenal nopo? Ya, masyarakat itu kan ero kabeh sapa Kusnan. Masyarakat mriki pun sedaya semerku kula Pak RT. Soale kula ngene mriki lak nate gendeng. Nah, sampai gak ngono ngene lho. Iki akhir-akhir ini kan Satgas Preman itu kan galak-galake lagi meningkatkan kewaspadaan tentang pemberantasan preman. Mula sangka niku kula mriki wau nggih mboten karep kula dhewe Pak RT. Kula nggih diutus kalian Pak Widodo kalih Ibu kengken nanggetaken dos pundi ubo rapene. Nek ubo rampe aku karo wong-wong ku sono kabeh. Pun sedaya. Awakmu tak dekekno keamanan. Aku lek ngomong preman barono. Lah, sing bisa gawe rusuh, sing bisa ngombe sak geleme dhewe, acara wong gawe gegeran iku tugasmu. Kula. Iya. Kula kok sampean pakakaken tiyang ngoten-ngoten niku kula nek ndelosor dhisik ya napa. Arep wis ngomong nek Kusnan niku dikenal wong sakmene kae disungkani wong. Lah iya ta. Lah nek ngoten kula tangget malih Pak RT. Takon apa? Kula kepireng nggih ngapunten lho Pak RT. Iya gak apa-apa. Nek sampean niku kapanane niku. Lah. Alhamdulillah. Kula mboten ngomong tapi Pak RT pun ngerti Pak Widodo wis mencukupi semuanya nanggone aku. Lah, termasuk wadyabala. Lah, ngene iku mosok kula mboten asal bagan. Wis ta, aja kuwatir pokoke. Kula ngene sampean semerti aman nek kula niki pembantu. Sing penting acara iki sukses. Pak Widodo seneng. Engko partisipasi nang kampung tambah akeh. Ngoten. Wis ku mangga bagianmu arek sing ngerus-erus iku. Bagianmu. Ngeten lho Pak RT. Lare-lare niku nggih. Mboten kenging disemberanakaken. Sampeyan nek lare-lare niku kirang minume umpamane. Ya. Bentak-bentak mboten karo-karo. Ojo diatasi dhewe lapor nang Satgas iku ono saiki isa nang kantor polisi. Maksud kula mboten ngoten carane Pak RT supaya mboten dawa-dawa ula. Nggih ya. Perkara ngoten niku saged beres. Tutup ngono ah. Lah, mungkin lare-lare nek ngomong ngoten-ngoten ya alah ditambahi 2 botol 3 botol. Lah, iki jenenge gonggong iku lah. Wis mboten asal Pak RT. Kaleh. Jaman saiki wis lah nek enten napa niku nang kantor polisi laporno. Pak ndiko ana arek-arek Kak, ngoten Pak. Iya, ngerus Pak nang kono Pak. Ngene saniki enten Satgas. Ah, iya. Saniki kan dikan berantas ngoten-ngoten niku. Premanisme sing Pak RT, ngapunten. Lah nek kula kan katut kejaring pisan ya napa? Kaya ngerti lho. Lah kula niki gembolane nggih lare ngoten-ngoten iki. Wis ngerti. Masih polisi ngerti nek Kusnan niku Kusnan bajingan tak biyen nah. Pak RT. Bandel lak biyen. Sampai kok bajing-bajing nek kula ne ya napa maksudnya sampean niku? Biyen Pak RT pun diomongna. Waalaikumsalam. Sewu Pak RT. Monggo Pak, monggo Pak. Pak Karyadi. Nggih, kita kok gayeng. Nggih niki lho kali kesenang nggih. Kula niki nanggetaken acarane jange niki napa ubo rapene pun cekap sedaya ngoten lho. Ngoten. Maksud kula kan mriki wau nggih diutus kalih juragan kula. Nggih, pun kula bagi-bagi Pak Karyadi. Kusnan niki bagian keamanan ngatasi preman-preman niku. Ya si niku kula bagai kesenian, kula bagian jas sistem, kula bagai panggung, kula bagai lampu pun kula bagi-bagi kabeh. Oh ngoten. Kula niki kan nggih Pak Dene calon kemanten lanang. Ngoten. Nggih. Kula niki sakjane nggih rada heran, rada gumun. Napa? Lah karep kula niki mriki niki kan nggih kepengin sumerep sakjane niki ya napa sih? Kok sampai segala sesuatunya itu dipenuhi kali Pak RT. Ngeten. Maksudnya ngeten Pak Karyadi, Cak Kusnan ya. Nggih. Wingi Pak Widodo kan mrene. Wis sampeyan gak usah takon macam-macam, iku urusanku. Ngono. Tak takoni mantu iki sono koncoku biyen. Anake koncoku wis sono. Biaya butuh apa ngomong. Lah kenapa? Dila ya wis. Tapi kinten-kinten jange diolahaken sinten sih. Lah mangane iku kok takok gak
gelem ngomong kok. Wis lah pokoke manten lanang kuwi. Lah napa sampean mikir niku? Sing penting sampean dipasrahi napa niku? Pak Karyadi niki kan cek family ini. Ini kan ya lho kula niki Pak Dene. Oh, kula niki kepengin eruh jelase ya napa ngoten. Pak Dene niku napa? Andini. Calone manten jaler. Nggih. Oh. Pak RT. Berarti nyoto-nyoto tenanan. Lah niki kan Pak Dene niki. Nggih ya? Sampai iki Pak Dene manten lanang ngoten. Oh, lah ngoten lho. Ha nggih. Pun enten saksine Pak Dene niki. Berarti nggih temenan Pak RT pun gopoh nek ngoten. Nah napa-napa lamun dipun atur kali Pak Widodo niku apa? Lah nggih kula niki heran. Ponakan kula Indra niku lali jaler. Nggih. Kudune nek dadi kemanten ngeten kan ponakan kula niku ngekeki blonjo tenggene kemanten wedok. Nggih. Tapi niki mboten angsal terus kabeh dipenuhi kalih Pak Widodo. Lho sampean pun salah paham. Panjenengan ngoten tiyang Pak. Pak Widodo niku juragan kula sugih Bambelawan daerah mriki berbondo berbandung. Lah nggih kula ngerti. Dicekapi pun kuwatir. Cuma umume rak ngoten lah. Kula selaku Pak Dene Indra. Kula dhewe kan nggih bingung. Ya apa sih ceritane kok sampai kejadian koyo ngene. Lah ngene. Kula nggih takon ngaten. Niki ngeten lho Pak Widodo nggih. Tiyang mriki kan mesti kaget. Lho, gak ana udan, gak ana angin kok moro-moro ana acara manten sakmono gedene, ana panggung gedhe, ana hiburan akeh. Lah kula mengki takon masyarakat ki napa? Wis iku dudu urusan sampean. Ngoten nanti kan pedhit-pedhit ngoten tiyang. Kan galak ngoten model. Nggih pancene modele tiyange ngoten. Wis sampean gak usah ngurus ngono-ngono iku. Wis saurus sampean kan hiburan. Gini. Tiyange mesti ngoten tapi mboten isoan sawangan ngoten. Tapi nuwun sewu niki rak mboten enten tenden napa-napa sih dadi kemantenan benjing niku lancar. Loh, ya insyaallah lancar. Pak Karyadi kula niki kan pembantune bertahun-tahun ngene mriku. Ngoten. Lho mboten enten napa-napa. Segala persiapan iki pun dipun siapaken sedaya. Pun disiapaken sedaya. Nah, nek ngoten kula niki rada lega ati kula. Kula niku pikiran. Sing adik kula niku wedok keadaan ngoten. Nggih. Terus cirose niku nek pun rumah tangga kali anake Pak Widodo niki utange niku dibebasaken. Nggih. Kula nggih seneng nggih bangga nggih. Tapi mengke bene enten ya napa ngoten wedi kula niku. Ngeten lho Pak Karyadi. Jenengan itu kan Pak Dene manten lanang. Nggih. Jenengan iki takon kula garuh, takon Pak Kusnan ya garuh. Nggih, mbok sampean wedi piyambak kali Pak Widodo utawa anak sampean ponakan iku jenenge yo Chandra. Indra. Nggih. Nah, Indra sampean takon Indra, iki yo apa sih ceritane Pak Dene karo apa-apa. Ngoten mawon. Lho, Indra dhewe ketoke nggih bingung kurang paham. Lho, kabeh. Malah njaluk pertimbangan kali kula. Mantene lanang bingung, Pak Dene manten bingung. Tapi jenengan napa mboten nate kepanggih kali Pak Widodo niku? Lho, dereng nate kepanggih akhir-akhir niki dalam napa perjodohan niki kula niki mboten dijak ngomong. Mestine bingen niku pertamane Pak Widodo niku sowan tenggene derek jenengan niku mestine lak jenengan diundang. Lah kula kali griyane adik kula niki nggih rada adoh. Dene perkara niku nggih cukup diomong wong loro tapi kula selaku dulur tuwa kali adik kula kan nggih mboten enak. Nggih. Kadek ndelok pengaruh Pak Widodo kaya ngono Ku Pak RT aja berbuat apa-apa. Nggih ngeten Pak Karyadi nggih. Nggih ya napa. Keadaan iki lampun persiapan pun mateng kaya ngene sembarang ngoten nggih. Nek Pak Widodo ngomong nih calon manten lanang ono, calon manten wedok ono, sing penting iki persiapno ubur rampine ngoten kula siapaken. Pun jenengan melok mohon rawuh teng acara ngriku nggih. Mengki cek semerap ya apa ni teng ngriku mangke jenengan. Oh ngoten nggih. Nggih. Tapi mboten perlu kula methuki Pak Widodo niku nggih. Demene saged nggih, menawi saged ndang methuki kalau mau saged methuki nggih melok mengestoni mawon teng acara niku. Sajane sayogjianya nggih jenengan panggihi Pak Widodo niku. Soale jenengan nggih cacik derek lho. Nah, nggih ngeten lho, kula umpami methuki Pak Widodo disangkai kula niku melok-melok sing macem-macem ngoten. Wah, mboten, kula kinten mboten lah. Soale Pak Widodo niku tiyange nggih ngoten niku, tapi nggih mboten sagetan kok kali tiyang. Oh ngoten nggih. Pun saniki ngeten mawon. Kula nggih percaya kalih
Pak RT percaya kali Cak Kusnan. Nggih. Pokoke kemantenane anak ponakan kula niku ayem, tentrem, sukses, lancar. Pun kuatir. Jelas gamblang niku. Nggih, kula percaya kali sampean Pak RT pun nggih. Makirin niki Pak Karyati. Napa? Di sekedar gamel kendaraan. Lho, niki ya cara napa niki? Wis pun tampun kate pokoke niki digo kula. Nggih. Lho, keng sampean pribadi napa keng Pak Widodo? Lah kula bagean Pak RT. Kudu sik talah. Ya oh. Pak Dinta dhisik. Oh niki arep. Nggih. Nggih, jujur mawon, segala sesuatu niku kula nduki Pak Widodo. Nggih, jenengan niku kula bagei monggo sampean damel transportasi. Pak Insap. Nggih. Loh. Pak Insap teng pundi to Pak Isnan? Madosi Pak Insap to. Nggih. Waduh, ngapunten niki wau Cak Insap tasik medal blonjo. Oh, ditus ngapunten kula sing ndugi lho. Ditus Bapak Ibu ta? Nggih, lha enten apa? Pak Kusnan niki lho, apa saya bengi kok ngene kok malah cedak gawe, tapi aku lho niki angger bengi kok sikilku kok wadem terus ya. Anyep ngoten. Nggih, lan iki sampean demen. Mirsani. Lho, nggih. Kaos kaki enten. Wah, mboten kaos kakian niki napa? Iku kula pendhetaken yen pundi? Nggih. Nggih teng kene ngajenge selorokan lho biasa. Ngarep kamar. Pun. Nggih. Niki monggo. Nggih Pak Kusnan. Damel ki ambek napa kula damelaken niki? Nggih, kula damelaken mawon. Nggih. Nggih, Pak Kusnan. Monggo. Lah ngeten. Pak Kusnan kula niki tesih kuwatir terus kok Pak Kusnan. Duh, dinane saya cedhek. Kok kula niki tambah ndredeg nggih. Lah napa sini sampai niki lho. Pun kajenge napa dados manten sampeyan kok ketoke kok susah sedih mawon. Napa sih sampeyan niku ngeten lho Pak Kusnan. Lah aku ki kenal ae lho enggak. Kula ki wedi nek wonge kereng. Oke, aku terus ya opo? Aku gak iso opo-opo lho Pak Kusnan. Alah neng niki enten berita. Enten berita sae kangge sampeyan nggih. Nggih, niki ngeten. Kula kapanane niku kepanggih kali Pak Dini sing jange dados manten niku. Pak Dini sinten niku namine? Endra. Nggih. Pak Dini Mas Endra. Nggih. Kepanggih. Nggih kula ngomong napa Pak Dini kereng napa mboten? Lho, kula omong-omongan kuatah kali Pak RT ngiyan ngene mriku. Malahan tiyange niku sae santun. Paling mboten wurung nggih. Mas Endra niku ketok nggih santun paling. Muga-muga lah kula niki rak kuwatir soalnya napa nggih. Sing kula pikiri niku nggih kula niki mergo gak iso apa-apa mergo lumpuh niku lho. Kula wedi ndak mengke tiyange kerepotan terus wong bendina nesu. Aku ya apa Pak Kusnan sampean pun kecil hati. Sampeyan niku wong kula ningali Pak Dene niku sewae ate andhap pasor kali tiyange. Tapi kula nek ningali Mas Hendra kirangan malih ngoten. Lah ngene niku, lah niku sing sampean pethuki kan Pak Dene. Nggih. Senes tiyange. Lah mangkane niku, tapi mestine lho, tapi nggih mboten mesti nggih tiyang niku, kadang-kadang niku. Nek aku nolak bapak kula ya koyo ngono. Lah nggih mesakaken ning napa tiyang sepah sampean niku nggih Pak Widodo niku tiyange kados ngoten. Nggih. Cekuk mara tangan. Kula niki nggih ngoten, nggih mesakno ibu kula. Wong anak mek sitok aku tok mosok yo gak manut. Ibu kula teng pundi to kok gak ketok. Wong ibu tasik nik masak ngoten lho, ngene wingking wau. Bu, ditimbali ta? Bu. Ibu. Kok jenengan ojo nang mburi ae ta Bu. Aku ki lho Bu bingung. Nah, Andini, wong arep dadi manten kok ya susah ki lho. Sing seneng ngono lho, Nak. Kula niki wedi Bu. Wis Nak, gak ceritane wong tuwa iku njlomprongno anak. Ampun Bu, niki wau nggih kula bejane ngoten.
Terus ning niki tasik mboten kepenak mawon pikirane kajeng dados kemanten niku. Kuwatir nek calone niku mungkin gak nek sabar. Wedi nek kereng niku lho. Aku nek diseneni bendina kaya apa? Wis tangan, wis manut bapak ya nek ya. Bu, kula niki ra mboten saged napa-napa. Mengke pokoke Pak Kusnan kali Pak Insap kali kula nggih Bu nggih. Teng mriki mawon nggih kula sing jagi sampean. Ya mbek ditambah-tambahno mbek didolek-dolekno ya apa lho nak. Sik eno masalah sampean niku nak. Nggih, sik niki nek bengi sikil kula niku anyep terus to Bu. Ya wis gak kurang-kurang Ibu ya ndolekno tombo lho nak. Wis tanak sik. Rundingan apa iki? Bapak. Sampai jembol kula Pak. Dredeg kula sampean. Apa sih bapak iki lho anake iki lho. Apa anak Ibu? Iya gak apa-apa sih. Ya seneng napa Pak. Nggih Pak. Kok nangis? Pak. Mboten napa-napa Bapak. Sabar Pak. Aja enak-enak Gusnan. Kon karo Insap tak delok-delok dadi provokator. Lho. Kula niki mboten provokator Pak. Provokitir. Lho. Aja ngawur lho kan ya. Anakku iki kate dadi kemanten. Sinten sing mboten semerep Pak? Mesti lak diomongi sing apik. Sampun. Bu, ya apa? Ngomongnya apa, Pak? Sampun. Nggih maringi semangat ngoten lho. Semangat? Nggih. Arep dadi manten kan seneng. Iku nangis iki seneng lho Pak. Pun kula bejani Pak, sabar mawon. Pun ning andini kula kengken mboten purun. Bapak takon ya. Lho ya apa sih gak apa sih? Ya Allah. Nih, keproset. Nggih Bapak, dalem Bapak. Bapak milikno awakmu calon bojo iki Bapak gak ngawur. Nggih Bapak. Wis tak pilih. Areke apik. Endra iku. Nggih Bapak. Tapi apa? Mas Endra niku ra boten kereng to Bapak. Kula wajar nek Mas Endra niku kereng, Pak. Bapak lah yo gak ngawur sih. Nggih, Pak, nggih. Bapak yakin Endra iki wong apik. Nggih. Wong sing setia karo bojo. Lah kula mboten kepanggih belas mboten nate kepanggih lho Pak. Nggih mboten jenengan tepangaken aku ra yo gak ngerti Mas Endra niku. Apa? Sampeyan niku ngapa sih bareng? Kula tak ngomong Bu kali bapak niku. Ya apa? Menengonan kusane. Ngene lho Pak. Karepe njaluk pacaran dhisik ngono ta? Ya gak ngono. Mek tepangan mawon. Anak wedok siji-sijine ya aja ngono lah Pak. Ya kaya ana kelonggaran ngono lho, aja diseneni ae. Wong arek ya wis manut ngono lho. Nah. Aku seneng nek arek iki manut. Lah iya. Kurang rong dina lho. Kula manut Bapak. Kurang rong dina lho. Kabeh wis disiapno. Ya? Nggih, Bapak. Ngono lho. Nggih. Jadi wis gak usah katik duwe pikiran sing macem-macem. Ya? Nggih, Bapak, tapi Mas Endrane niku pun ngertos nggih nek kula kaya ngeten, Bapak. Roh. Bapak wis ngomong. Nggih. Apa? Tegese mengke nek kula pun dados bojone Mas Endra. Kula mboten saged masak, mboten saged umbah-umbah, mengke kula wedi nek didukani terus kali Mas Endra. Tak jukukno pembantu wedok. Wonten ta, Bapak? Gak usah pembantu lanang. Lah niki Pak Isnan kali Pak. Tak pecat kabeh. Lho. Pak, lah kula tomo cinten Pak nek dipecat Pak. Ya gak ero aku. Kula niki mboten enten sing kula pangan Pak. Sing kula pangan mboten enten nek pancene iya pancen nggone manganmu nduk kene tok pancen ngono lho. Lho, mangkane nek nyambut gawe nang niki nek nyambut gawe nang niki Gusnan. Nggih. Aku ero kok. Kok nek kere-keren karo Insap perkara masak. Jane sing masak iku kono apa Insap, Dik? Insap, Pak. Insap. Nggih. Kula kan bagane itu mesti ngono masak iki. Bu, kula niki nek ngincipi niku bagian kula. Soale sing bagian encep-encep iki masakane Insap niku. Eco mboten eco niku tergantung kula, Pak. Mungkin nek Insap masak, kula incipi mboten eco, batal, Pak. Lah nek kasih ngono ya apa lho ngincipi? Niku sajane kula nek dirabi, Pak. Kasinen. Lah mikir karepmu dhewe ae. Andini. Nggih dalem Bapak. Tolong ya, Nak, ya tolong ya. Sing gembira. Nggih, Bapak. Kemanten ku lek lungguh kuwade. Senyummu iku manis, cahayamu iku wah mencorong dani yo, Nak. Nggih. Ya? Nggih, Bapak. Wis tak aja kuwatir. Nggih. Andre iki wong apik. Nggih, Bapak.
Wis ta, gak mungkin nek Andriku ambek awakmu terus ngomongi kasar, ngomong gak santun. Gak mungkin. Indra. Nggih. Ya? Nggih, Bapak. Sabar nggih. Nggih kula manut kalian Bapak. Kula nggih nurut kalian Ibu. Pokoke mengke nggih sedaya menika kula lampahi kalian Mas Indra, Pak. Pesene Bapak mek ngene. Nggih, pripun, Pak? Nek engko ngomong karo bojomu nggih kali Mas Indra. Ya ta, ngomongnya ya sing santun koyo ngene iki, koyo biasane ngene iki. Nggih. Ya, gak usah rewel-rewel. Nggih, nggih Bapak. Bapak wis siapno omah situ apik karo awakmu karo Masmu Indra. Matur nuwun nggih Bapak. Nggih menika wujud kasih sayangipun Bapak teng kula. Nggih sak wangsule kula kedah ngabekti kali Bapak. Nah, iku sing Bapak karep pun kepireng Bapak. Ngono lho. Ya ajengane ning Andini niki. Ya terus nek maksudnya nek engko Mbak Andini rabi awakmu melok aku apa melok Mbak Andini? Lah kula tergantung, Pak. Pokoknya ngetene cukup nggih kula tumuti. Oh, tergantung duit. Lah, ngoten, Pak. Ngomong lek njaluk udah-udahan. Sajane kula kajenge bejo ngoten kula cuma sungkan ngoten, Pak. Ngomong karo ibumu lek perkara ngono iku. Nek ibu niki masalah sosok niku, nggih ya. Rp500 ditakokaken. Terusno Kusnan, terusno. Lho, ngoten niki lho. Pak, tambah tak potong kok. Bu. Iya, Pak. Anake digawa nang kamar. Mulai dina iki Bapak kate nyelukno tukang apa sing ahli rias, ahli membersihkan kulit supaya anake Bapak engko ketoke manggil iki. Nggih. Ya, Andini. Nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Bapak. Yo. Ayo, wis ya. Wis Andini pun siap, Bapak. Siap ya. Nggih. Ya, wis suwun nak. Suwun nak. Ayo, Bu. Pak Kusnan. Kursiku. Enggokno. Iku munggah lho gak iso. Monggo. Andini. Dalem. Sepurane. Mas Indra. Kita berdua iki secara agama kan sudah dinyatakan sebagai suami istri. Ya.
awak dhewe wis sah lho Mas. Iya. Tapi jujur ae aku gak meksa. Gak meksa awakmu. Maksudku ngene. Wingi awakmu lek kondo ya, gelem dadi manten, gelem rumah tangga, gelem nikah sah barek Andre, tapi catetane gak gelem turu sak kamar bareng. Nggih Mas. Sepurane yo Mas Indra, iki awak dhewe kan yo durung tau ketemu bakal pisan. Iya, aku nyadari. Kenalan yo durung. Malah aku nek is oleh curhat karo jenengan ki, aku sempat mikir ngene lho Mas Indra. Engko gek Mas Indra ki piyantune ki kurang. Lah terus aku ki mek koyo ngene. Aku ki yo ora iso apa-apa lho Mas. Aku ora iso ngladeni sampean sing Andini. Sing koyo wong bebojoan koyo liya-liyane. Aku tapi paham. sepurane yo Mas yo. Awak Aku dhewe gak ngerti. amor dhisik yo Mas yo. Ngerti perasaanmu. Aku menyadari bahwa perjodohan kita ini Andini, Indra mbare Andini ki pancen podo-podo darban. Korban apa Mas? Sepurane ya. Aku dijodhokno mbare Andini mergo wong tuaku kotangan budi, kotangan duit sing akeh, duwe utang sing gak iso nyaur barek bapak sampeyan. Lah apa yo? Terus aku dijodhokno karo sampean. Mergo aku lupa kan nek wong sing nyenengi aku ngono ta Mas. Wis, aja diterusne. Mula saka iku Andini. Lah nek keadaanku wis koyo ngene Mas. Apa aku le takok karo sampean? Wis sampean takon. Sampean gelem karo aku to mergo mesake aku to Mas, mergo aku koyo Meneng. ngene iki. Andini, cukup. Aja dikira seorang Hendra gelem rabi mbarek awakmu mergo wong tuamu sugih. Mergo pangkate wong tuamu sing mobro-mobro kowe ora. Justru aku gelem dirapekne mbarek sampean iki. Aku menghargai sampean. Sebagai status suami istri gak apa-apa. Tapi secara privasi aku tetap menghargai sampean. Sampean gak turu campur mbarek aku gak apa-apa. Mangertenono ya Andini ya. Aku menghargai hak-hak privasimu. Sebagai seorang suami, tapi lek batine ora iso nyambung ya apa? Wis Ya ini. wis Mas, sing penting awake dhewe sak omah dhisik ya Mas yo. Iya. Iki mau wis maem. Durung. Kene tak cukupno maem ya. Rodok rene. Lho, iki ojo gawe klambi sing koyo ngene ta, ora pantes. Aduh Mas, aku kene bengi sering kademen koyo ngene. Iya. Biasane nek omah aku ki kaos kakian lho Mas, sikilku ke Iya. Sekali lagi aku njaluk pengertiane ya Andini ya. Nggih Mas. Senajan aku sebagai sah suamimu, tapi aku gak meksa supaya mu iso kumpul bareng sak kamar bareng aku. Kamarmu ning ngarep, aku ning mburi, ora apa-apa. Mergo sekali lagi Andini, iki awake dadi korbane wong tuwa. Wong tuaku duwe utang sakmono kae gak iso nyaur. Aku dijodohno bareng sampean mergo koyo wong tuane sampean iku sampean rumangsa wis gak iso golek arek lanang liya, kepaksa aku sing didadekne jodoh bareng sampean. Nggih Iki Mas. karo disampe makem ya iki mau wis tak masakno senengane sampean. Masak apa Mas? Iki mau ya sederhana, aku cuma iso masak sop karo iki daging sing wis tak presto titik engko cek supaya iso empuk terus karo sambel senengane jare sampean senengane sambel bacang. Rene tak dulang ya. Iya Mas. Tapi kira-kira awakmu gak rumangsa bahwa awakmu iki rumangsa ya apa sih aku kok angel kate ngomong. Lah ya to Mas, awak dhewe iki yo ngene iki nek gak tau ketemu. Roro wis langsung sak omah ngene iki. Padha bingung kabeh Mas, aku katene ngomong apa? Jenengan yo katene ngomong apa? Ora ngono to Mas. Ngene Handini. Yang jelas di mata orang tua kita, di depan orang tua kita, ayo di sing pinter-pinter nggawa swasana. Aku dhewe yo ngerti Mas.
hidup-hidup awake dhewe iki yo ngabekti karo wong tuwa ya Mas yo. Iya, aku ora maksa. Iku wae sing awake dhewe kudu sepakat dhisik Mas. Ning ngarepe ibuke jenengan yo wis ayo sing rukun-rukun. Ning ngarepe bapakku ya ayo rukun-rukun ambek aku njaluk tulung sampean yo Mas ya. Njaluk tulung apa? Sampean muga-muga iso ngerteni keadaanku sing koyo ngene yo Mas yo. Insyaallah aku iso ngerteni. Semono uga Andini ya. Mergo wong katreksa ora iso dipeksa, ora kena dipeksa. Ora persoalan fisik kae tapi persoalan batin ya. Iya. Kene rada rene. Wis sepurane ya. Matur nuwun ya Mas ya. Mas, besok nek saya suwe. Sampeyan misale gak seneng karo aku. Aku aja mbok ketaki ya Mas ya. Andini. Aku gak tau digetak ambek wong tuaku Mas. Wis ora usah ngomong koyo ngono. Mbok menawa iki pancen takdir dari kahananku koyo ngene Mas. Wis iki tisune ora usah nangis. Nek sampe nangis aku tambah nelongso. Tambah kelingan sing ora-ora. Pokoke Mas, aku cuma pesen besok nek ana apa-apa sampean ngomong sing enak ambek aku. Besok nek ana apa-apa ki maksudnya aku ngerteni sampean Mas. Andini. Ojo ngomong sing ora. Kene iki sikile ojo ya. Hanyep kabeh ya Mas. Apa tak pijeti sikile lali lho Mas gak digowo. Ojo kulino ditekok ngene rada disun jero kene. Ya apa Mas lu lha iki jenengan pangkungan itu sikilku ki. Iya ora. Gak apa-apa ta Mas sepurane lho Mas. Aku ora maksa Andini kudu nyenengi aku enggak. Mergo perjodohan awake dhewe iki dianggap ya terpaksa. Makane ayo sing pinter momong atine awake dhewe apa maneh dihadapi wong tuane awake dhewe. Iya Mas. Surga lho ya. Surga yen awake dhewe iso nyenengne wong tuwa. Iya Mas. Ya muga-muga wae Mas sampeyan nyenengke ibu. Aku ya nyenengke bapak ibuku. Aduh ojo mbok pijet kono lho. Iya sepurane. Wis alon sampean lus-lus ae. Andini ojo nangani utawa gak usah terlalu banyak bergerak sampai nek butuh apa-apa enggal-enggal nyeluk aku yo kate adus wis gak usah nyapu-nyapu gak usah senajan lap-lap gak usah Andini ya. Sampeyan iki durung kerja barang. Jere bapak wingi engko aku arep digolekno rewang jerene Mas. Ora perlu. Tapi mbok tekone sok gak usah. Tak jaluk Andini gak usah njukuk rewang teko njopo. Cukup aku. Kesel. Ora wis tak tandangane Mas yo sampean njaluk apa aku sanggup ya. Aku setia ndampingi sampean. Aku ora meksa sampean atine sampean kudu seneng barek apa Andri ora ya. Aku yo saya suwe saya ngerteni atine sampean Mas. Wis rene. Muga-muga nek awak dhewe besok saya suwe saya cocok. Atine saya caket. Muga-muga sampean dadi dalan swargaku ya Mas yo. Aku ora meksa. Iki buah senengamu ya, iki mau wis tak cuci. Kapan tok mundute Mas sampean mulai kerja mau ta? Nah iku digawane teko dalem ibu wingi, ibu sampean. Iki melon apa iki melon California apa kates California. Iki. Ayo diincipi ya titik-titik kene. Tangane aja dikulinakno dikakokno ngene rada sing biasa rileks ngono lho, aja kulino gegem ae ngono. Iya. Aku wis eruh menangka sampean ora iso langsung menyatu atine karo aku nyadari. Nggih Mas. Cuma ya tolong ae padha-padha ngerti posisine dhewe-dhewe ya Andini ya. Nggih Mas. Kene. Loh. Nah, kene. Lah jenengan kok malah terus ngerangkul aku to Mas. Loh ngene, mergo iki ya apa sih? Thomas aku ndredeg. Ora apa-apa. Iki lho supaya sampean lungguh sing kepenak, aja sampe iki rodone iki aja diirangi ngene. Dadi posisine sampean nyaman, enak ngono ya apa? Ya wis ndredepno ning sampean ngono ora enak. Iki tak gawekno susu kanggo penguat tulang iki. Iki wis umum iki. Ya sampean iki gawe aku. Nah yo aja aku tok lho, jenengan ora gawe apa-apa. Wis gampang, ora aku nak gawe dhewe iki. Ayo dimimi. Dimimi. Mas, tangane jenengan kok karo ngrangkul. Lah, sampeyan ketok ndredeg kene kan tak segati supaya aku kemeringet lho. Iya, sepurane ya. Sepurane. Iya, Mas. Sikile. Aja kulino dikenekno, dislempangno, dilurusno, kadang diobahno. Aku nek tak lurusno ya terus jejeg sikile jenengan to Mas, wong dhewe dep-depan ngene. Ayo, tak terus ning kamar sampean ya.
Kamar ngarep apa kamar mburi iki? Kamar kok sakmono kae. Ngarep to. Ya wis. Aku nang ngarep. Ayo Antini, ini tak suruh kalem-kalem. Ayo Mas, matur nuwun ya Mas Indra. Wis nyepak kabeh sarapane. Aduh. Aku saya suwe nek ndelokno Mas Indra iki. Kok rasane simpatike nang aku ki kok tambah. Terus aku tambah gede, malah dhek sing ngladeni aku terus. Mosok yo. Aduh, ya apa ya? Aku tadi bingung apa sing kudu tak lakoni. Tapi ya durung wayahe nek aku kudu ngomong sak benere. Tapi ya ora apa-apa wis. Kok koyo ane wong isih umek nang mburi. Oh, gawe susu. Mas Indra. Saya suwe aku nek ngene iki kok. Apa ya iki sing jenenge jatuh cinta yo. Rasanya aku nek pas maem ditulang terus buah-buah dicepakno, susu dicepakno terus susu niku diombekno nang aku sing tangan kiwa ku ngrangkul aku. Rasane kok ndredeg ngono. Rasane sok ayem ngono nek cedhek karo Mas Indra iku. Gusti muga-muga jejodohan kula kalih Mas Indra niki kelakon bakal selawase ngantos kaki-kaki nini sampai aku tuwek. Dong kayak susune kok suwi to ya. Mosok aku yo nyeluk, aku nek nyeluk engko yo salah. Duh, tak tenane wae nang kene. Kono kerupuk seneng aku barang kok yo ngerti ae. Loh, Mas. Loh. Kok ora gelem celuk-celuk? Aku sungkan nek jenengan tak celuk engko. Teko kamar iki mau nang meja makan maro dhewe. Aku iki kursine tak glindingno dhewe wis kuat tanganku Mas. Wingi kan sampean uruki apa tangane dhewe aku. Ngene. Mesti lek ya kena apa telepon ta ya aku pas ning ngarep. Iya lah. Nek ana apa-apa ya apa. Nek ana sampe tibone aku lak sing disalahno. Semoga-moga gak tiba lho Mas. Aku kan yo pengen belajar mandiri to Mas. Iki mau wis tak siapno kabeh. Makme kanggo sampean. Jenengan ning kono mau madhep guri ngudek susu yo. Wah aku angger isu ambek sore berarti ping pindho yo sampean gekno susu aku. Gak apa-apa sik tambah sehat. Kudune malah aku sing anu ngekno kopi opo teh jahe gawe sampean. Ora usah ngomong. Sebagai seorang suami, ya, adil wis sah sih sebagai suami istri. Nek seorang istri tidak melakukan kegiatan sing gak iso berhalangan melakukan kegiatan, wajib seorang suami sing melakukan. Ya, wis ojo mikir sing macam-macam. Nggih, matur nuwun Pak Guru. Matur nuwun Pak Guru Indra. Mambengi tak rungokne sepurane. Aku ngintip sampean tapi orang ngintip lawang tapi kok sampean kok ketok dolinan HP apa nonton TV sih nduk kamar kok ketok kok kelisian terus gak iso turu. Aku gak iso turu mambengi Mas, sikilku ki wadem terus. Lah ngono kok gak gelem nelpon aku ngebel aku nyeluk aku. Nek jenengan wis mlebu kamar terus gak metu blas gak enek suarane tak kira ya wis bubu. Iya sepurane ancene nek kita kan sudah berjanji sampean ning kamar dhewe aku ning kamar dhewe aku ya rawani ganggu. Ya apa? Sepurane ya Mas. Iya. Iki mak durung siram to, durung yam to. Dereng. Nggih iki diunjuk sik. Susune diunjuk ya. Iki susune anget ya Mas ya. Enak. Dadi kebiasaan iki kudu sampean telateni supaya kesehatan sampean iso normal maneh. Nggih. Jadi lanjut ta sekali-sekali kontrol. Kok selama iki jari bapak, jari ibu sampean kok gak gelem tahu gelem periksa
neng ortopedi apa neng apa kok gak gelem apa? Aku cukup nang omah ae, Mas. Lho, mesti ini kan kudu ditangani secara medis. Dokter iku wis ditimbali mbek bapak, wis didatangkan. Wis ditekakno nang omah. Iya, tapi saking emosine bapak, saking doyo-doyo sampean enggal sembuh, bapak itu kadang-kadang ngundang dokter ki gak mergo spesialise, mergo sing dipercaya. Lah ini kan juga kadang-kadang salah kaprah. Perlu nang rumah sakit ya, Mas. Iya nek kanggoku ayo diusahakan secara medis dhisik ya. Dadi engko rekam medise ya apa, dadi iso terdeteksi hipotesane ya apa, sampai niku apa terjadi pembengkak di tulang-tulang atau kelainan saraf lak ngono Ade. Wah, nek iku prosoku ya bener Mas ngendikane. Ya wis, sik aku tak mik susu sik ya. Yo gitu. Ya. Seger Mas, anget Mas. Alhamdulillah. Komposisine iku memang gak sesuai dengan yang tertera di apa sasetan, tak tambahi dhewe. Iku mau tak tambahi iku Mas? Herbal kelor. Ngono. Tamlek durung gak ngerti aku. Nah, kelor ki khasiate luar biasa. Nek nang Indonesia iki koyo kelor ke tanaman liar, tapi ning luar negeri sangat diburu. Nah, iki Mas iki wis jam ya ini sampean gak kerja ta, Mas? Ngene. Iku aku wis ngebel. Ya, ngebel arek-arek ning kantor. Sementara iki aku izin cuti maneh 3 dino. Mergo aku pengen beneran loh. Andini, aku fokus ning Andini. Ya, gak awan gak bengi, tetep tak kontrol ya. Perilakune ya apa, menune ojo sampai ojo sampai gak koyo sayur-sayuran, daging lengkap kabeh. Tapi ono sing gak lengkap lho, Mas. Sing gak lengkap iku ya. Apa? Jenengan nang kono aku nang kene. Iya. Iki iya sak nyedek. Iya ngene to. Gak risih sampean. Enggak. Enggak. Aku wong liya lho ya. Oh, kok wong liya sih? Jarine sepakat senajan dhewe sah secara agama, tapi ojo sampai aku njamak sampean dhisik. Sampean biyen ngomong ya wis, ya titik-titik awake dhewe iku kudu nyedek-nyedek ngono lho, Mas. Enggak kaget. Terus nek iku mau nek tak pikir yo ngendikane sampean mau iku bener banget. Aku yo gelem lah sampean terno. Gelem aku mumpung sampean prei 3 dina to. Terno aku nang dokter. Nah, iki sing tak enteni iki. Cepat-cepat ta. Dadi engko lek iso ya golek. Tapi maem sik ya, Mas yo. Ya maem sik. Ingat, gizi seimbang. Ojo dubah terus kabeh ono sampean menikmati sangat berlebih, sayur berlebih, daging berlebih. Sing seimbang, 4 sehat 5 sempurna. Ya wis, Mas ngono cepat-cepat ya. Aku tak ngrasakno iki sih. Sampeyan kate nang ndi? Tak tinggal ning ngarep sik. Iku Mas. Nggih, Mas. Engko nek wis mari sampeyan kate ning kamar kondo aku ya. Nggih. Ojo mlaku dhewe, ojo nyurung dhewe maksudku ya. Iya, tapi aku latihan ndak yo gak apa-apa sih, Mas. Latihan tapi tetep kudu ono aku tak dampingi. Ya. Mumpung Mas Endra sik neng mburi. Aku aku tak ngicipi panganan sik. Aku tak neng kamar dhisik. Andini, sik tak tinggal neng kamar dhisik ya. Oh, nggih Mas. Engko lek sampean pengen mlebu kamar, ya. Celuk-celuk aku. Nggih, beres. Sampeyan. Kok kita aja koyo menikmati menu sing tak sediakno. Ya wis coba aku tak neng kamar Andini. Tak bersen-bersen mbekno sarang apa iku bantal utawa gulingi pating seneng sih tak ringkesane. Mumpung Mas Endra ning mburi. Enak. Pancene pinter tenan. Ya gak rugi aku. Bapak matur nuwun. Kula sampun sampean jodohaken kali Mas Endra. Wis aku tak karo salin, aku tak mlebu kamar wis gak apa-apa. Si Mas Endra ya wis aku ya pengen belajar mandiri. Wong aku mau mrene iso mosok balik ning kamar gak iso. Wis, aku tak ning kamar dhisik.
jero kamar. Mas Indra gak ono yo. Wah, aku iso medhun teko kursi roda. Andini, lho, Mas, sampe nang kamarku. Sampeyan kok Mas, kok iso ngadeg dhewe? Alhamdulillah. Dadi sampeyan wis waras saiki. Mas, sampeyan wis waras, iya, Mas. Iki Mas, ya apa sampean kok ning kamarku, Mas? Aku mau resik ning kene terus golek iki penebah kok tak delok kok nglundung mrono. Kok sampean moro mlebu kamar lah, aku yo gak usah gawe kursi roda. Iya, Mas. Iya. Sik, Mas sampean lungguh kursi kono, aku tak lungguh ambenku kene. Aku ndek Andini. Iya, sik Mas yo. Sik iki mumpung iki apa? Mbok menawa iki wektune aku kudu jujur karo sampeyan ya Mas Indra. Sampeyan saiki wis dadi bojoku ya Mas. Aku ya wis dadi bojo sampeyan Mas. Karepmu? Awake dhewe wis sah Mas. Aku arep cerita Mas yo. Cerita? Sik, iki kok moro-moro awakmu iso ngadeg iso. Iya Mas. Mesam-mesem ning ngarepe kok. Aku ku sakjane lho delok entuk Mas. Aku ki sakjane iso mlaku. Kok iso jejeg? Kok iso mudhun kok kursi roda? Iya Mas. Iki ono masa lalu sing garai aku koyo ngene Mas. Nomor 1. Sajek aku tabrakan. Aku dinyatakan sikilku lumpuh ambek dokter. Pacarku ki ninggal aku Mas. Jenenge Mas Bayu. Mas Bayu ku sapa? Pacarku Mas ninggal aku. Gak ada kabar. Baru sampean kecelakaan nyatane lumpuh. Pacarku ninggalno aku Mas. Mergo awakmu lumpuh. Iya Mas. Terus yo apa Andini? Mari ngono Mas. Iya. Sing kaping pindho. Bareng ngerti pirang-pirang wulan aku lumpuh ning dhuwur kursi roda. Iya. Bapak koyo rumangsa isin duwe anak koyo aku sing lumpuh iki, Pak. Pak Widodo sing sugih koyo ngono iki. Mulane aku ki dikurung. Gak oleh metu-metu teko kamar, Mas. Mergo bapak rumangsa wirang. Terus sing mbok menawa ngono, tapi bapak yo sayang karo aku, Mas. Kabeh kebutuhanku dicukupi. Tapi nyatane saiki awakmu wis waras, wis iso ngadeg. Mangkane iku, Mas. Mas yo sakjane aku wis suwe waras. Mergo aku wis mupus uripku, Mas. Andini, tak tutupno nek kulungku ning kursi roda, Mas. Ya mosok gara-gara bapak ora rumangsa wirang di anak cacat sampai koyo ngono mengurung diri, pura-pura lumpuh. Ya iki salah sijine Mas, aku gak iso sak kamar ambek sampeyan sepurane yo, Mas. Apa Andini? Aku bojomu lho. Aku wis sak dadi bojomu. Cerita, aku iso nrimo Andini. Aku ngerti Mas nek nyatane. Saiki kahananku sing sabenere ya kaya ngene iki, aku wis waras, Mas. Lek wis waras terus gak gelem bare Endra. Gak gelem bare Endra. Ya ora apa-apa. Ono, Mas. Ono sing luwih abot tak critakno sampeyan. Ngomong Andini, pancen gak seneng gak apa-apa. Ora usah nangis. Saliyane iku kabeh. Mas Indra. Aku wis gak suci, Mas. Andini.